Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhidi bibahiri ayati wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyada wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyada. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 52. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. Amin amin ya rabbal alamin. As-sifatu utawi sifat, ats-tsaminatu kang kaping 8, al-wajibatu kang wajib, lahu kedue Allah Ta'ala iku al-iradatu sifat iradah. Wahya utawi iradah iku sifatun sifat lahu kang tetep kedue Allah Ta'ala, azaliyatun kang bangsa azali, maujudatun kang wujud, kal kudrati kaya sifat kudrat, bihaitsu law kusyifa kelawan sekirane lamun den buka anna saking kita apa al-hijabu tabir utawa aling-aling, la ra'aina mongko yekti ningali sapa kita ha ing iradah. Sifat wajib Allah yang ke-8 adalah sifat iradah. Iradah itu artinya maha berkehendak, maha berkeinginan, yaitu sifat Allah yang azali, yang wujud seperti sifat kudrat, yang sekiranya kita dibukakan hijabnya, tabirnya ataupun tutupnya, tentu kita dapat melihatnya. Dan tadi sifat kudrat ini, sifat iradah ini adalah sifat yang sama dengan sifat kudrat, sama-sama sifat Allah yang azali. Yang dimaksud dengan azali itu adalah sebelum ada apapun, sebelum Allah menciptakan apapun, itu azali. Sifat iradah ini sama dengan sifat kudrat. Kedua-duanya ini masih dihijab oleh Allah, ditutup oleh Allah.
sehingga kita tidak bisa melihat, tidak tahu ya, seperti apakah sifat iradat ataupun sifat kudrat Allah tersebut, karena ditutup. Wahya utawi iradat iku qaimatun jumeneng bidzatihi sebab dzati Allah taala muta'alliqatun tur kang sambung utawa gumantung apa iradah bila mungkinin kelawan saben-saben perkara kang mungkin wala tata'allaqu lan ora sambung apa iradah bil wajibati kelawan pira-pira perkara kang wajib wala bil mustahilati lan ora kelawan pira-pira perkara kang mohal. Sifat iradah ini ada sebab zat Allah. Sifat iradah ini adanya sebab adanya zat Allah. Seandainya zatnya Allah tidak ada, sifat iradah ini juga tidak ada. Karena sifat itu mengikuti zat. Ketika zat itu ada, maka sifat itu baru ada. Makanya sifat iradah ini ada ya sebab adanya zat Allah. Muta'alliqatun bikulli mumkinin, dan berhubungan dengan segala hal yang mungkin. Tadi sifat iradah ini berhubungan dengan segala hal yang mungkin. Artinya segala hal yang mungkin itu berkaitan dengan hal-hal yang tadinya tidak ada menjadi ada. Dan keberadaan sesuatu itu tidak wajib ada. Wala tata'allaqu lan ora gumantung apa iradah bil wajibati kelawan pira-pira perkara kang wajib wala bil mustahilati lan ora kelawan pira-pira perkara kang mohal. Sifat kudrat ini tidak berhubungan dengan hal-hal yang wajib maupun mustahil. Jadi iradah ini hubungannya dengan hal yang mungkin, tidak berhubungan dengan hal yang wajib maupun hal yang mustahil, sama dengan iradah. Karena hal yang wajib ini berkaitan dengan Allah. Nah, terus hal yang mustahil ini berkaitan dengan yang tidak mungkin bagi Allah. Jadi sifat iradah ini tidak berlaku untuk sifat wajib atau hal-hal yang wajib, juga tidak berlaku kepada hal-hal yang mustahil. Wahya utawi sifat iradah iku yata'atta kongang biha sebab iradah apa takhsisul mumkini nertemtune perkara kang mungkin biba'dima kelawan sakwenehe perkara ya juzu kang wenang apa mah alaihi ing ngatasi mungkin. Sifat iradah ialah sifat yang sebab sifat ini Allah menentukan hal yang mungkin dengan sebagian sesuatu yang mungkin tersebut. Artinya dengan sifat iradah ini Allah menentukan hal yang mungkin. Nek cara gampange keterangan, nek kanggene kula jenengan, nek kate gawe apa-apa iku kudu direncanakno dhisik, harus punya perencanaan. Niku iradah. Lah baru nanti realisasinya itu dengan kudrat. Arsitek badhe bangun gedung pencakar langit niku mboten mara ujug-ujug dibangun, mboten, digambar dhisik, semuanya digambar, ditentukan apapun yang dibutuhkan sembarange disiapno. Nah baru realisasi pembangunannya itu dengan kudrat, dengan kemampuannya, sama seperti itu. Niku gampangane
pemahaman ngonten. Wa bayanu dzalika utawi keterangane mengkono-mengkono tahsisul mungkin iku annal makhluqati setuhune pira-pira makhluk qabla wujudiha ing dalem sadurunge wujude mungkin iku kana ana apa se kelakuan iku ya juzu wenang alaiha ing ngatasi makhlukat apa antu jada yen to den wujudaken sapa makhlukat diwujudno ala sifatin ing atasi sifat ghairis sifati kang liyane sifat allati wujidat kang den wujudaken sapa makhluk alaiha ing atasi sifat fal abyadu mongko utawi putih iku kana ana apa si abyad iku ya juzu wenang alaihi ing atasi abyad apa ayu jada yen to den wujudaken apa abyad diwujudno aswada hale ireng au ahmara utawa abang au akhdara utawa ijo wa tawilu utawi dhuwur iku kana ana apa si tawil iku ya juzu wenang alaihi ing ngatasi tawil apa ayu jada yen to den wujudaken apa si tawil qasiran hale pendek utawa cendek wasamawatu utawi pira-pira langit iku kana ana apa se kelakuan iku ya juzu wenang alaiha ing ngatasi samawat apa antu jada yen to den wujudaken apa samawat tahtu ing dalem ngisor wal araduna utawi pira-pira bumi fauku ing dalem dhuwur wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh mimma bayane saking barang lani hayata kang ora ana katok iku maujud lahu keduwe mah fatahsisu kullin mongko utawi nertemtune saben-saben siji mindalika saking mengkono-mengkono kabeh bisifati kelawan sifat allati wujida kang den wujudaken apa sekul alaiha ing ngatasi allati iku takfirun oleh nglabeti lil iradati kedua sifat iradah. Penjelasannya ialah sesungguhnya semua makhluk sebelum wujud itu boleh juga diwujudkan menurut suatu sifat selain sifatnya sesudah wujud. Tadi penjelasannya iradah niki ngenten. Kabeh sadurunge makhluk niki diciptakaken kali Gusti Allah. Ini kan sudah direncanakan oleh Allah. Nggih semisal tiyang jenenge Zaid. Gusti Allah besok iku kate nyiptakno menungso sing jenenge Zaid. Zaid niki direncanakan oleh Allah besok Zaid iki dhuwur. Kulite umpamane putih. Nggih. Dan lain sebagainya. Niku perencanaane. Dilalah ketika diwujudkan, dilahirkan di dunia, kesemuanya sifat yang sudah ditentukan oleh Allah itu berubah, dirubah kali Gusti Allah. Rencanane Zaid iku dukur, kulite putih, niku dirubah kali Allah, mboten dhuwur, pendek, kulite mboten putih, diganti Gusti Allah ireng. Ini bisa jadi seperti itu karena Allah punya sifat iradah, berkehendak. Atau bisa jadi apa yang direncanakan oleh Allah ketika direalisasikan. Nggih pas nalika Zaid niki dilahirno nang donya niki sesuai karo program. Programe Zaid iku dhuwur, Zaid iku kulite putih, dilalah pas lahir nggih ngoten. Wujude Zaid iku dhuwur, wujude Zaid kulite niku putih. Terkadang seperti itu. Niku jenenge iradah. Iradah niku ya sak karepe dhewe niku jenenge iradah. Sapa sing kate iso aru-aru Gusti Allah. Masih senajan pas nalika zaman azali Allah punya program ini. Terus ternyata ketika realisasi program Allah tidak
menciptakan sesuai dengan programnya. Ya katil apa? Wong Gusti Allah duwe sifat irada, wajib itu. Tidak ada yang bisa memaksa Allah. Niku penjelasannya napa sifat irada. Semisal lagi ya umpamane langit. Langit niku umpamane programe bingen niku didekek ndisor, bumi didekek dhuwur. Ya niki programe. Ketika realisasi program, nggih pewujudan program niki kok ternyata Gusti Allah merubah langit dirubah didekek dhuwur, bumi dirubah didekek ndisor. Lho katil apa? Wong jane Gusti Allah duweni sifat irada, berkehendak. Atau memang apa yang ada ini memang sesuai dengan program. Nek sakniki langit niku posisine ana dhuwur, bumi ana ndisor. Ya bisa jadi programnya seperti itu. Jane programe biyen Gusti Allah ngrencanaknone langit didekek dhuwur, bumi didekek ndisor. Itu juga hubungannya dengan irada juga. Yes, pokoknya irada niku sak karepe lah, nggih sak karepe Gusti Allah. Badi gawe ngene, badi gawe ngene, bah wujude gak sesuai karo program, bah sesuai karo program. Niku irada. Wa'lam lan weruh sira anna iradatahu setuhune sifat iradai Allah Ta'ala iku sabiqatun dingini fi ta'aqquli ing dalem angen-angen ala kudratihi ing ngatasi sifat kudrati Allah Ta'ala. Wa dzalika utai mengkono-mengkono kang kasebut iku li annal iradatahu krana setuhune sifat iradai Allah fita akulina ing dalem angen-angen kita iku tata'alaku sambung utawa gumantung apa se irada bisai kelawan suwiji-wiji. Perlu diketahui bahwa iradah Allah, kehendak Allah menurut teori pemikiran itu mendahului kudratnya. Niki berdasarkan teori pemikiran, teori akal. Karena kudrat Allah dalam pemikiran kita itu berhubungan dengan sesuatu. Pun, ini menurut teori pemikiran. Bahwasannya sifat irada ini adalah mendahului kudrat. Karena kudrat Allah itu berdasarkan pemikiran kita itu berhubungan dengan sesuatu, sedangkan irada itu menetap ketetapannya. Ini kawau sing kula terangaken. Nek gampangane cara menungso niku nek kate gawe apa-apa niku direncanakno dhisik. Lah rencana niki irada, karep aku kate nggawe omah, tak gambare dhisik, nggih. Omah iki tak gambare dhisik, direncanakno, nggih, diprogram dhisik. Nah niki irada. Nanti untuk realisasi irada ini namanya kudrat. Makanya berdasarkan teori pemikiran antara irada dan kudrat. Iradah itu lebih dulu daripada kudrat. Iradah itu perencanaannya, kudrat itu adalah realisasi programnya, pelaksanaan programnya. Tapi mungkin nek dibalik nang Gusti Allah ya gak koyok ngono. Niki nek digawe gampang-gampangan mikir ngoten lho. Nggubungno antarane iradah karo kudrat. Yang jelas nanti tidak seperti itu Gusti Allah niku. Fatuhassisu mengkonuli nertemtoni apa se irada hu ing se. Bibakti sifati kelawan sakwenehe pira-pira sifat
allati kanat kang ono apa si allati iku ya juzu wenang apa allati alaihi ing ngatasi syek. Fa zaitun mongko utawi zaid masalan ing dalem umpamane qabla wujudihi ing dalem sadurunge wujude zaid iku kana ono sapa zaid iku ya juzu wenang alaihi ing ngatasi zaid apa ayakuna yen to ono sapa zaid iku abyadha putih au aswada utawa ireng au qasiron utawa pendek au tawilan utawa dhuwur wa fi syarqi lan ing dalem wetan awil gharbi utawa kulon wa fi jihati fauqu lan ing dalem arah dhuwur au tahtu utawa ngisor fatahsisuhu mongko utawi nertemtoni zaid bil bayadi kelawan putih masalan ing dalem umpamane wa bituli lan kelawan dhuwur wa bi kaunihi lan kelawan anane zaid iku fi syarqi tetep ing dalem wetan wa fi jihati tahtulan ing dalem arah ngisor iku takfirun oleh nglabeti lil iradati kedue sifat iradah wa ba'da dzalika lan ing dalem sause mengkono-mengkono takfir tu afiru nglabeti fihi ing dalem zaid opal kudratu sifat kudrat ala tilkal halati ing atasi mengkono-mengkono tingkah. Lakin hadza tetapi ne utawi iki tertib iku bin nadhari kelawan ningali li ta'allukina marang angen-angen kita pun tetapi hal ini menurut teori pemikiran orang-orang kita. Pundi wafatu khasisun ya. Ya. Karena kudrat Allah dalam pemikiran kita itu berhubungan dengan sesuatu. Lalu iradah Allah menetapkan kepadanya sebagaimana sifat-sifat yang mungkin untuk sesuatu tersebut. Nah, ini berdasarkan teori pemikiran sifat iradah itu menetapkan. Sedangkan sifat kudrat itu adalah untuk realisasinya. Gusti Allah niku nek kate ndadekno napa-napa diprogram dhisik. Nah ini program niki iradah istilahnya. Terus pelaksanaan programnya itu istilahnya adalah kudrat. Contoh, zaid sebelum wujud boleh jadi dia itu putih, hitam, pendek atau tinggi. Boleh menetap di barat atau timur. Boleh dia di atas atau di bawah. Jadi ketentuan zaid berwarna putih, tinggi, berada di timur dan di barat itu dipengaruhi oleh sifat iradah. Sesudah itu sifat kudrat memberikan pengaruh berdasarkan keadaan di atas. Tetapi hal ini menurut teori pemikiran orang-orang kita. Pun umpamane wonten tiyang namine zaid. Berdasarkan iradai Allah, programe Gusti Allah zaid niku biyen programe kulite putih, dhuwur. Nggih besok iku manggone nang wetan. Ya, ternyata setelah direalisasikan program ini, zaid ini berubah, tidak sesuai dengan programnya. Yang tadinya programnya itu kulitnya putih dirubah menjadi hitam. Programnya zaid itu programnya tinggi, ternyata lahir pendek. Programnya zaid itu
akan bertempat di timur, ternyata di barat. Ternyata tidak sesuai dengan program. Ini bisa seperti itu. Atau memang sesuai dengan programnya. Apa yang sudah diprogram ternyata realisasinya sama dengan program. Itu juga seperti itu juga bisa. Tapi nek cara pemikirane menungso digawe gampang-gampangane mikir menghubungkan antara iroda sama kudrat. Setiap apa yang diprogram oleh Allah itu sama dengan apa yang diwujudkan, yang direalisasikan itu sama dengan programnya. Ini hubungannya sifat iroda dengan sifat kudrat. Wa amma bin nadri lan anapun kelawan angen-angen li sifatihi marang pira-pira sifati Allah Ta'ala, fala yuqalu mongko ora kena den dawaken apa dzalika mengkono-mengkono tartib li annahu krana setune kelakuan iku la tartiba ora ana urut-urut iku maujud fi sifatihi ing dalem pira-pira sifati Allah Ta'ala, fit ta'thiri ing dalem oleh nglabeti wa fil khariji lan ing dalem ngetokaken fala yuqalu mongko ora kena den dawuhaken apa ta'allaqat sambung opal iradatu sifat iradat tsummal qudratu mongko nulis sifat kudrat li anna hadza krana satuhune iki tartib iku min sifatil hawadithi tetep setengah saking pira-pira sifate makhluk. Adapun menurut sifat-sifat Allah tidak seperti itu, dan kita tidak boleh mengatakan berdasarkan teori angan-angan kita tersebut, karena dalam pemberian pengaruh di luar angan-angan kita tidak boleh mengatakan iroda Allah itu lebih dulu berhubungan dengan sesuatu yang mungkin kemudian disusul oleh kudrat Allah. Sebab yang demikian itu termasuk sifat-sifat makhluk. Sedangkan sifat-sifat Allah tidak sama dengan sifat-sifat makhluk. Tadi keterangan awal sampai niki mau itu sebenarnya teori pemikiran. Berdasarkan teori pemikiran, antara sifat iroda dengan sifat kudrat itu lebih dulu sifat irodat, baru sifat kudrat menyusul di belakangnya. Karena ana hubungane nek irodah niki perencanaane, terus kudrat ini adalah realisasinya, perwujudan dari perencanaan tersebut. Lah koyok ngonten niku kan sifatnya makhluk niku nek kate gawe apa-apa ya direncana dhisik, digambar-gambar dhisik, diangen-angen dhisik. Sedangkan Allah kan tidak seperti itu Allah. Pasti tidak sama dengan makhluk, karena yang seperti itu adalah sifatnya makhluk. Lah diterangno kaya ngonten niku ben kula jenengan cekne rada iso ngubungno, iso maham iradat karo kudrat. Nek dibalekno maneh sing jelas ya gak kaya ngono. Mergo sifate makhluk niku gak padha karo sifate Gusti Allah. Jelas teori pemikiran ini bertolak belakang dengan kenyataane Gusti Allah. Mergo nek mboten diterangno ngonten kula jenengan gak paham akhire. Sakjane ya apa hubungane iradat karo kudrat iki? Nggih. Ya kesimpulannya ngenten lho, iradat niku artine kan maha berkehendak, maha berkeinginan. Gusti Allah niku nek duwe karep, nggih, siapapun tidak ada yang bisa mencampuri. Wis sak karepe Gusti Allah. Nggih, bisa jadi wujud kita ini dulu sebenarnya tidak sama dengan
apa yang sudah direncanakan oleh Allah. Dan bisa jadi wujud kita dan apa yang kita alami itu memang sesuai. Umpamanya Gusti Allah duwe program, ternyata program ini tidak dijalankan. Allah mempunyai keinginan yang lain. Lho kate lapo? Lho niku jenenge sakarepe. Menungso mau didadekno gak padha. Ana sing dukur, ana sing ndek. Kulite ana sing putih, ana sing kuning, ana sing coklat, ana sing irang. Ana sing sugih, ana sing melarat, ana sing pinter, ana sing bodoh, ana sing dadi pejabat, ana sing dadi rakyat kecil. Lho niku wis berdasarkan iradahnya Allah. Wis sakarepe Gusti Allah, kula jenengan gawe protes. Wis sak karepe Gusti Allah bah langit didekek dhuwur, bah bumi didekek ngisor kate lapo. Ditambahi Gusti Allah duwe sifat Al-Qahar, Maha memaksa. Kita itu sebenarnya dipaksa oleh Allah. Nggih, jenengan kali kula niki sekarang menjadi apa? Mengalami apa ini kan kita nggak minta, gak pesen nang Gusti Allah kan. Kabeh wujud niki wis apa jare Allah wis apa jare Gusti Allah. Tak dadekno ngene, tak dadekno ngene, wis melok aku wae. Iradah dikuatno karo qahar. Gelem gak gelem kudu gelem. Wa lam lan weruh sira annal mumkinati ing setuhune pira-pira perkara kang mungkin. Allati tata'allaku kang sambung biha kelawan mumkinat. Apa al qudratu sifat kudrat wal iradatu lan sifat iradat iku sitatun ana 6. Perlu diketahui sesungguhnya hal-hal yang mungkin ada hubungannya dengan sifat kudrat dan iradat itu ada 6. Swiji iku al wujudu sifat wujud wal adamu lan sifat adam. Wasifatu lan pira-pira sifat katuli kaya dhuwur wal qasri lan pendek masalan ing dalem umpamane. Wal azminatu lan pira-pira mangsa wal amkinatu lan pira-pira panggonan. Wal jihatu lan pira-pira arah wal maqadiru lan pira-pira ukuran. Watu sama lan den arani apa sitah diarani al mumkinatil mutaqabilat ing arang mumkinatil mutaqabilat. Waqad nadzama lan teman-teman wis nadzamaken ha ing sitah sapa ba'dum setengah ulama ahli tauhid. Faqala mongko nuli dawuh sapa ba'duhum al mumkinatu utawi pira-pira perkara kang mungkin, al mutaqabilatu kang sakweneh nerima nafe'aken wenehi iku wujuduna siji wujud kita wal adamu lan adam kita as-sifatu lan pira-pira sifat azminatun lan pira-pira mangsa amkinatun lan pira-pira panggonan jihatun lan pira-pira arah kadha iku kaya mengkono-mengkono jihad al maqadiru utahi pira-pira ukuran rawa kang cerita sapa wong afiqatu kang kena den endel. Jadi sesungguhnya hal-hal yang mungkin ada hubungannya dengan sifat kudrat dan iradat itu ada 6. Ini yang berkaitan dengan sifat kudrat dan iradat. Ini ada 6 macam. 1 wujud. Wujud itu keberadaan. 2 adam itu ketiadaan. 3 sifat. Ya, contoh seperti tinggi, pendek dan lain sebagainya. Zaman, ya, zaman itu waktu. 5 tempat, 6 arah dan ukuran. 6 hal di atas disebut al-mumkinat al-mutaqabbilat. Ya, sebagaimana ulama menyusun dalam nadham. Artinya perkara 6 tadi itu saling berlawanan. Ya Gusti Allah niku nek ndadekno napa-napa niku mesti berlawanan. Tidak hanya satu arah tapi pasti 2 arah. Ya contoh
yang nomor satu yang hubungannya dengan wujud ada. Wujud itu kan artinya ada. Ada niki lawane napa? Tidak ada. Terus yang kedua berhubungan dengan sifat. Contoh, kalau ada tinggi pasti ada pendek. Selalu berlawanan. Yang nomor tiga berkaitan dengan zaman atau waktu. Contoh, kalau ada siang pasti ada malam. Dan tempat-tempat atau arah. Ya, seperti kalau ada atas pasti ada bawah. Ukuran, ya ukuran itu biasanya panjang, pendek. Pasti berlawanan. Ini hubungannya sesuatu yang mungkin yang berkaitan dengan sifat kudrat dan sifat iroda Allah. Jadi menciptakan apapun itu pasti berlawanan. Makanya istilahnya sing sering kula jenengan pireng isine donya niki mung loro. Nek ana apik ya mesti ana elek, ana dhuwur ana ngisor, ana ireng ana putih. Niku pun dados napa dados nase Gusti Allah punan. Pun dinas kali Gusti Allah. Jenengan mboten saged ngerubah-ngerubah. Lapo gak didadekno siji ae, apik tok. Ya gak jangkep akhire nek apik tok utawa elek tok. Wa lam lan weruh sira annal iradata ing satune sifat iradah laha iku tetep kedue iradah ta'alluqani utawi ta'alluq loro suluhiyun qadimun rupane suluhiyun qadim wa huwa utawi suluhun qadimun iku sihatu tahsisiha sae oleh nertemtonine suluhin qadim asyai'a ing siji perkara al mungkin kang mungkin fil azali ing dalem zaman azali bijami imaklan sakabehane barang ya juzu kang menang apa ma'alaihi ing atase mungkin fa zaidun mongko utawi zaid at-tawilu kang dhuwur iku kana ana apa se kelakuan iku ya juzu menang apa ayakuna yen to ana sapa zaid iku ala ghairiha netepi ing atase liyane barang huwa kang utawi zaid iku alaihi netepi ing atase ma bi'tibari solahiyatil iradati kelawan milang-milang kepatutane sifat iradat faya mongko utawi iradat iku solihatun kang patut li'an tukhassisa marang yen to nertentoni apa se iradat zaidan ing zaid bikaunihi kelawan anane zaid iku sultanan dadi raja wa bikaunihi lan kelawan anane zaid iku zabalan dadi gembel bi'tibari hadza ta'alluqi kelawan milang iki ta'alluq. Perlu diketahui bahwa sifat iradah itu mempunyai dua ta'alluq, dua hubungan. Yang pertama ta'alluq suluhi qadim, yang kedua ta'alluq tanjizi qadim. Ta'alluq suluhi qadim niki definisine yaitu sahnya sifat iradah menentukan sesuatu yang mungkin pada zaman azali dengan semua yang mungkin disandang sesuatu tersebut. Intine ya berdasarkan kepatutan. Contoh, Gusti Allah nentokno program ketika pada zaman azali untuk seseorang yang bernama Zaid. Zaid niku biyen diprogram kali Gusti Allah, wonge ku dhuwur, kulite putih, wonge soge, nggih, dadi raja. Niku programe. Ternyata ketika realisasi program dirubah kali Gusti Allah, Zaid iku sing maune programe dhuwur diganti Gusti Allah pendek, kulite putih dadi ireng, ditakdir soge dadekno melarat, takdire dadi raja, tapi pelaksanaane Zaid dadi gembel. Nggih.
nggak sesuai dengan program, dirubah 100% oleh Allah. Ya karena kepatutan. Ya kemungkinan Allah merubah itu, pantasnya Zaid iki gak pantas Zaid ini didadekno dhuwur, ganteng, kulite putih, soge dadi raja. Gak patut. Engkok mundak nggarakno sombong, mundak ingkar nang aku. Patute Zaid tak dadekno ndek ae, gak ganteng, gak soge, gak dadi raja, dadi gembel ae. Nah niki jenenge napa? Suluhi qadim. Jadi antara program dengan realisasinya tidak sama. Dirubah oleh Allah, tapi secara ya memang itu yang patut. Itu memang yang terbaik. Lho ngoten lho. Niku jenenge suluhi qadim. Paham nggih? Terus wa ta'alluqun lan ta'alluq tanjiziyun kang bangsa tanjizi. Qadimun kang qadim wa huwa utawi ta'alluq tanjizi qadim. Iku taksisuha oleh nertemtoni sifat iroda azalan ing dalam zaman azali al mumkina ing perkara kang wenang bisifati kelawan sifat allati yakunu kang ana pose mungkin iku alaiha netepi ing ngatasi allati fima ing dalam barang layazalu kang ora gengsir apa mamin wujudin bayane saking wujud au adamin utawa ora ana wa bayadin lan pote au aswadin utawa ireng. Ai taksisuha tegese oleh nertentoni sifat iroda al mumkina ing barang kang mungkin fil azali ing dalam zaman azali bi ahadil amro ini kelawan salah sijine perkara loro fakot mongko beloko badalan hale dadi ganti an muqabalati saking perkara kang bandingi ahad. Pun yang kedua ta'alluqnya sifat iroda itu adalah ta'alluq tanjizi qadim, yaitu sifat yang ditentukan Allah dengan sifat irodahnya pada sesuatu yang mungkin di zaman azali dan tetap berlangsung dalam kenyataan tanpa ada perubahan. Tidak dirubah sama sekali. Jadi antara program dengan realisasinya sama. Programe Zaid biyen didadekno dhuwur, kulite putih, ganteng, soge dadi raja. Ternyata realisasinya sama. Pelek persis karo sing diprogram direncanakno Gusti Allah. Niku jenenge tanjizi qadim. Allah itu berkehendak seperti itu. Nggih kadang ya sesuai karo program, kadang ya gak sesuai karo program. Iku ta'alluqe sifat iroda. Nah, kali kula jenengan kate protes, ya kae iso protes. Jane aku biyen niku paling programe aku iku ben ganteng, saiki elek, paling dirubah karo Gusti Allah. Nggih, sakjane programe ben paling aku iso soge kok soge melarat. Nggih. Ya sudah, kita nggak bisa protes ke Allah karena Allah itu sudah wajib punya sifat iroda. Wa'lam dan warwasiro annas nada taksisi ing setuhune isnate tembung taksis lil irodati marang tembung iroda iku majazun majaz li annal mukhassisa krana satune kang nertemtoni hakikatan ing dalem sejatine wa ya mukhassis iku Allahu Gusti Allah fal iradatu mongko utawi sifat irada iku sababun dadi sebab fakot mongko belaka falladzi mongko utawi wong yak takidu kang nekotaken sapa ladzi anna takhsisa ing satune nertemtoni bil irodati iku tetep kelawan sifat iroda au biya utawa kelawan iroda wadzati lan dzat fawa mongko utawi alladzi iku kafirun kafir. Sekarang hukum menyandarkan kekuasaan atau menentukan sesuatu pada sifat iroda niku hukumnya apa? Perlu diketahui bahwa menyandarkan sesuatu kekuasaan, menentukan sesuatu pada sifat iroda itu adalah majaz. Sebab pada hakikatnya yang menentukan sepenuhnya adalah Allah. Sifat iroda itu hanya merupakan sebab saja.
Maka barang siapa yang berkeyakinan bahwa penentuan sesuatu dengan iradah atau penentuan sesuatu dengan iradah dan zat Allah, maka dia dihukumi kafir. Ya, sama dengan keterangan yang ada pada sifat kudrat. Ya, iradat ini hanya sebab. Ya, sing nyebabi sinten Gusti Allah. Hanya sebab. Makanya kalau ada seseorang meyakini bahwasanya semua ini terjadi karena iradat dan kudrat Allah semata, kafir. Atau kedua-duanya digandeng, semuanya ini terjadi karena iradat dan kudrat Allah bersamaan dengan zatnya Allah, juga kafir. Ya nopo tembung sing bener kabeh niki Gusti Allah. Ya, semua ini wujud, semuanya ini ada, itu semua karena Allah, bukan karena iradat, bukan karena kudratnya Allah. Ya, mergo iradat kali kudrat niku sebab, sing nyebabi niku Gusti Allah. Kantun kedhik. La wa'lam lan warwasira annal iradata ing setune iradat iku laisat ora ana apa se iradat iku lazimatun netepi lil amri marang perintah khilafan halin ulayani lil mu'tazilati marang wong mu'tazilah fayuridu mongko ngersakaken sapa Allah al khaira ing bagus wasyarra lan Allah lakin layak muru tetapi ini ora perintah sapa Allah illa bil khairi kejaba kelawan bagus. Perlu diketahui bahwa iradah itu tidak identik dengan perintah. Berbeda dengan pendapat golongan Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah ini memahami bahwasanya sifat iradah itu terkhusus pada perintah, yang lain tidak. Makanya aliran Mu'tazilah itu adalah mengagungkan akal di atas segala-galanya. Itu aliran Mu'tazilah. Jadi lebih mengedepankan akal daripada yang lain. Jadi sembarang niku mek mung diandalno nganggo uteke dhewe. Nggih. Kon gak soge nek gak nyambut gawe kon. Wis salah kapak-kapakno kon nek gak nyambut gawe gawe sok soge. Niku wis Mu'tazilah. Nggih, ngandalno rasio. Kon loro gak ngombe obat gak ngara waras. Kon nek gelem ngombe obat waras. Lho niku Mu'tazilah. Ini pendirinya adalah Wasil bin Atha. Pada tahun 700 Masehi di Irak. Niki pendirine aliran Mu'tazilah. Begitu pula dalil yang bersumber dari Al-Quran maupun hadis ini dikesampingkan oleh Mu'tazilah. Luwe ngandalno dalil akale. Luwe ngandalno dalil akal katimbang napa dalil Al-Quran. Mu'tazilah itu berpendapat Allah itu berkehendak baik dan jelek, tetapi tidak memerintah kecuali pada yang baik. Niku pendapatnya Mu'tazilah. Memang secara akal seperti itu. Yang membuat baik dan jelek ini adalah Allah. Ya, tadi diabaikan, yang jelek itu diabaikan oleh Mu'tazilah. Yang jelek diabaikan, yang dianggap itu hanya baik. Ya, pokoknya Gusti Allah itu ndadekno api elek. Kon iku mek dikongkon nglakoni apik tok gak oleh nglakoni elek. Nah, ini akhirnya disikapi oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah, diambil tengah-tengah. Ya bener api elek kabeh teko Gusti Allah. Cuma nek menungso nglakoni apik aja diakoni krana usahae, tapi pas nalika nglakoni elek iku akonono krana kecerobohane awake dhewe. Jadi Ahlus Sunnah Jamaah itu selalu berada di tengah-tengah. Nggih, gak minggir ngiwa, gak minggir nengen. Niku slamet. Engko nek minggir ngiwa nengen iso
ceblok nek nggo tengah insyaallah selamat. Ini dintekno pisan kanton kodik niku. Wa tarkibu utawi carane nyusun dalil pundi wau. Wa dalilu utawi dalil ala thubutil iradati ing ngatasi tetepe iradat lahu kedhe Allah taala iku wujudul alami wujude alam. Wa tarkibu utawi carane nyusun dalil iku antakula yento ngucap sira idzalam yakun ing ucapan idzalam yakun. Nalikane ora ana sapa Allah iku muridan ngersakaken lakana mongko yekti ana sapa Allah iku mukrohan den peksa. Walau kana lamun ana sapa Allah iku mukrohan den peksa lakana mongko yekti ana sapa Allah iku ajizan apes. Walau kana lamun ana sapa Allah iku ajizan apes lan tafat mongko yekti ora ana anhu saking Allah apa al qudratu sifat kudrat. Walawin tafat lamun sepi anhu saking Allah opal kudratu sifat kudrat lam yujad mongko raden temu apa syai'un suwiji-wiji minal alami kang tetep saking alam wa adamu wujudi syai'in utawi ora anane wujude suwiji-wiji minal alami saking alam iku batilun batal li annahu krana setune alam iku khilaful hissi nulayani perasaan wal iyani lan kenyataan. Fabatola mongko batal apa mabarang ada kang nekani apa sema ilahi marang batal wa huwa utawi ada iku ajazuhu apese Allah taala wa idzan tafal lan tatkalane ora wujud opal ajazu apes intafat mongko ora ana opal karohatu kapeksa wa sabatalan tetep apa naqiduha lelawane karoha wa huwa utawi nakid ikal iradatu iradat wa idza sabata lan tatkalane wis tetep lau marang Allah apal iradatu sifat iradat istahala mongko mohal alai ngatasi Allah apal karohatu kapeksan allati hiya kang utai allati iku didul iradati lelawanane iradat. Dan sekarang dalil akli daripada sifat wajib Allah iradat. Apa bukti bahwasanya Allah itu wajib mempunyai sifat iradat? Ya keberadaan alam raya ini. Ya, cara mengemukakan dalilnya bagaimana? Apabila Allah tidak memiliki kehendak atau iradah berarti dia dipaksa. Jika ia dipaksa tentu dia lemah. Nek seandainya Gusti Allah niku mboten gada sifat wajib sing jenenge iradat berarti Gusti Allah iki ndadekno alam saisine niki dalam keadaan terpaksa atau ada yang memaksa. Lah nek Gusti Allah niku dipeksa berarti Gusti Allah lemah. Buktine Gusti Allah jek kena dipeksa. Dan apabila dia lemah berarti dia tidak kuasa. Lah nek Gusti Allah kena dipeksa berarti lemah. Nek Gusti Allah lemah berarti Gusti Allah gak kuwasa. Dan apabila dia tidak kuasa, maka semua makhluk di alam raya ini tidak ada. Nek Gusti Allah gak kuwasa, mesti makhluk atau alam raya beserta isinya ini pasti tidak ada. Sedangkan jika alam raya ini tidak ada, tentu tidak benar. Mergo napa wong nyatane alam raya saisine ya ana wujud. Sebab berlawanan dengan kenyataan. Jadi ketiadaannya alam raya ini menyalahi atau berlawanan dengan kenyataan. Jadi apa saja yang menyebabkan ketidakbenaran yaitu kelemahan Allah maka harus ditolak. Apabila Allah jelas tidak lemah berarti dia tidak terpaksa. Artinya Allah itu al-iradah. Dan dia berarti memiliki kehendak. Apabila sudah menjadi kenyataan bahwa Allah itu memiliki sifat iradah, maka pasti mustahil dia bersifat al-karoha. Al-karoha itu adalah berarti terpaksa, menjadi lawan dari sifat iradah yang artinya berkehendak. Paham nggih? Dadi mohal nek Gusti Allah niku kapeksa oleh ndamel kabeh alam raya saisine.
Dadi irada itu artinya maha berkehendak sak karepe dhewe, gak ono sing meksa. Mangkane lawane sifat irada niku al-karoha, terpaksa, artinya ada yang memaksa. Wujud lawane adam, kidam lawane hudus, baqo lawane fana, mukhalafatu lil hawadithi niki lawane mumatsalatu lil hawadithi, qiyamuhu binafsihi lawane al ihtiyaju li ghairihi, wahdaniyah lawane ta'addud, kudrat lawane ajzun, apes, irada lawannya karoha niki terpaksa. Pun mekaten kang saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na shaqiyya wa la mahruma wa la matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.